Pak. Kak menreng. Kalau dibilani karo Pak E, cengkok anyar jere. Kaya ngene Nggih kados menika gebyaripun kanca-kanca jumbuh kalian ngendikanipun Pak Lurah. Mah lek ngeten iki Pak Dalang nonton wayang niku semangat mergo penabuhe para generasi muda, para nom-noman tur racaipun menika cakrak-cakrak ganteng-ganteng bagus-bagus resik-resik sedaya menika. Mboten enten kok critane pengrawit kula ambune lebus niku mboten enten. Nabuh sarungan mboten enten. Mesti do temenanan Jatmika teman anggo jarik wiron kompak padha kostume ya mendukung blangkone niku lak Bhinneka Tunggal Ika nggih. Mboten napa-napa wong ya nuwun sewu kreasi menika perlu sing baku tabuhane ya wah mantap sangat luar biasa kompak piyayining ganteng-ganteng wonten dosenipun wonten gurunipun mbah pokoke komplit sedaya guru dosen copet wonten sedaya mriki ning gur nyopeti rokoke dalange niku tok mboten liyane mula bareng dalu menika gelar mboten mangkat niku do tutur niku ha iki ha iki sapa penyambung lidahku ha ya nggih kanca-kanca sedaya menika matur nuwun sesuk sik sak sewengi melih matur nuwun nggih. Nggih. Ewadene waranggana dalu menika luar biasa Pak Lurah lan ugi panitia warga masyarakat ing Durenan adatipun ingkang kula beta menika maksimal 6. Nah, ning dalu menika wonten 7,5 nggih. 7 niku sinden kula sing setengah niku pinggir dhewe nika nggih. Nah, malah noleh rono kalau. Ha nggih. Wiwit saking mriki menawi piyayi mriki mboten asing menika genduk Umi Hafifah miten saking Ponorogo. Lan niki wau dipun anu lho tunggone anak lanang lho mahasiswamu mantan. Sinten? Anak Mas Akbar Sahlam. Lho ndi dole? Lah kae lho bocahe ning kono. Mbok rene to Le? Lah nggih. Aja ning kono kaya apa wae. Oh iya wah, duh iya wah iya Mas. Iya mbiyen muridku saiki wis melejit. Nah, kon ning kono to Mas, Mas kene lho ning gamelan kene ora lek takon duet aman-aman ning kene iki. Ayo niku. Ora ya aman pokoke ayo. Mas Akbar jane lek nyusuli sesuk, bocahe teko. Alah. Sesuk bintang tamu utik-utik macan turu ngene urusane cah enem ade wong tuwa mengkari mangestoni ngono ae. Guyone aku ki lek guyone anak-anakku ya ngene iki lho Pak. Kuwi tandha tresnaku karo bocah-bocah kuwi. Sesuk bengi lek bintang tamune Niken. Niken kok mak jedul wae tutik. Yo Mas Gareng, nggo ngriki Mas guyon sareng-sareng kalian kanca-kanca Madangkara. Ya. Yo, kurmati langsung kemawon gethuk ngurmati kalian Mas Gareng saking Wonogiri. Lho wis ngadeg to pisan. Lah malah disiki kesregepen sampean iki. Apa engko selak tanggapan esuk apa piye? Mboten, Pak. Nggih. Kaya anu nggih saka semangate nggih. Nggih semangat, Pak, mumpung enek gawean kok. Kok ketaya dadak sedakepi ngopo? Adem, Pak. Lha ngerti adem kok ora jaketan kenapa ngangge klambi gutil ngono kowe? Jane nggih sarungan, mungkin nek kula munggah panggung sarungan dikira Gareng lara. Nggih mboten enten kula mboten nate krungu kabar jenengan sakit geran apa mboten Pak pancen kula telateni minum biomuringan niku pun menyehatkan saestu Pak. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak entuk nggon lah. Mboten kula kalih jenengan niku nggumun jenengan lak tanggapan niku tiap hari langsung mboten umum ngoten niku. Ya umum Pak. Umum. Tegesipun ngantos ngoten niku cara menjaga iki aja ngomongane obat lho ya. Cara menjaga kesehatan niku pripun jenengan niku? Tidur secuk
secukupnya, istirahat secukupnya, gunakan waktu luang untuk istirahat. Ora neko-neko. Durungokno iki. Ora neko-neko. Kowe iki lho Slim. Umur 37 kok gula wis 850 ngono ki. Nggih. Akeh men ora. Lah niku duwe gawe ora duwe ragat gula Pak niku. Oh, wis sedia ya. Nggih, mau ngecom wedang pahitan terus dhek teng arep meja tur. Kencing manis kuwi. Malah. Pak Gareng. Lho ndak, Bu? Kula goleki kanca iki. Manut, Pak. Manut. Tak goleni sing menik-menik Mbak Umi karo Mbak Lintang Pambayun. Langsung kalih, Pak. Langsung. Oke. Ben rata engko. Siap. Nggih. Nggih. Ayo coba panas mlaku ora nganggo ayo sanggale diseret lamaane bangko Surabaya geger musinen Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka. Alhamdulillah. Sing siji ki Mbak Umi. Nggih. Kan tronteng to? Oh. Kok ngertos jenengan apa mirip? Iya, mirip. Napa nih? Kowe iki anake tronteng. Nggih, anake telonteng. Mbokmu jenenge Putri ta? Nggih. Salim. Nggih, Pak De. Iki bapak. Oh, bapak kula asline jenengan. Piye Nduk to? Lintang. Pripun, Ya iki Pak? sing jenenge Bapak Pucung. Pak Gareng. Walah. Wah, Jeje. Pokoke nulat karo Bu Kesi. Nggih. Nek teng mriki. Nggih. Yo nyambut gawene, yo usahane, yo bektine ro kakunge. Sing calon-calon manten. Amin. Nggih, leres. Alkam nderek bingah, Pak. Duwe kos-kosan ya? Empun. Teng pundi? Nggih enten Wonogiri. Wow, AC, kamar mandi dalam, tidur luar. Saya tahu ngomonganmu ki piye to? Piye to, Kamar Pak? mandi Kleru dalam, kune ngendi? tidur luar. Kok iso Pakai tidure, Mak? AC, spring bed, Jos, komplit, Jos, kuwi. kamar mandi dalam, tidur luar. Kudune tidure di dalam. Di dalam kamar mandi nggak boleh, nanti atit. Jangan ya, Dik. Oh iya. Alhamdulillah. Kula sakniki maine properti ya, Pak. Wah, Saya umur kok kula niku properti, perumahan, terus ruko, terus gedung, minimal niku nggih kontrakan ngoten niku. Yo jenenge selera hidup sakniki pun ganti, Pak. Nonton umur. Nggih. Mobil kula nggih pun kula ganti, Pak. Sing demben mung Xenia, Avanza, sakniki kula ganti Lamborghini, Alphard ngoten niku. Spot nggih. Elok niku mewah. Dolan kula sakniki pun mboten teng nggen hal-hal sing karaoke niku pun mboten, Pak. Kula nek dolan saiki teng Singapura, Australia ngono. Kula adus men teng Australia mengke kathokane kula teng Singapura ngoten niku. Daestu, Pak. Hobi kula pun anyar niki. Elok. Hobi kula sak Dahare ya beda men. beda, pizza, hamburger. Kula wis ratu Pak mangan sego kucing ngono. Wis ra kenal kula, Pak. Sego pecel ngaten mboten kula maem niki, Pak. Mung kula go mulih, Pak niku. Ngunjuke beda ya? Non? Lek ngunjuk. Mbon beda, Pak kula. Lah wis ratu ya. Lah soda, Pak. Hobi kula sakniki Pak anyar. Hobi kula sakniki ngapusi wong, Pak. Kok malah ngapusi wong? Ya termasuk sing tak omongke iki mah hapus-hapus ngono. Wah iya. Iki Umi sebelahmu iki. Iya wis ngerti, anak wedok Dek Umi. Hafifah. Nurul Hasanah wal Jamaah. Niki anak wedok dhewe. Nggih. Ya nembang cah loro Mas Gareng bening tengah ngono. Dadi kaya apa Pak nek tengah ngeten iki? Napa? Kaya napa? Pancuran kabeh. Tegesipun niki lan jenengan iki lak piyai kakung. Nggih. Lek cara wong Jawa sing diruwat kae lho, jenengan lak dipancurane to. Niku dadi sendange. Dadi sampean pancuran, kapit, sendang. Nadyan ke pancurane ora pati mancur gitu. Ning dinten menika tetep dadekne pancuran ngoten. Ya ora mancur wong sendange ya asat si ana Pak. Ya nek kula ki ora pancuran. Napa? Padasan. Nah, pasti padasan. Wong miline wis ora banter. Nek pancuran lak banter, Pak. Heeh. Iya. Padasan mung arek tir. Tinggal udut. Napa to Pak De jenengan niku? Padasan. Kula mboten paham. Karo pake kok Pak De dosa. Oh jenengan niku bapake kula. Lho, tek ana tronteng ngono.
Kembangipun apa, Pak? Caping gunung. Wah, iki. Caping gunung. Ya, jengglengke nggih to, Mbok Adem. Inci. Ayo, awakmu sik, Saben bengi nyawa Dereng. Siapa? Kak Mendeng. Rada anget to ning awak pisan. Lumayan. Ya, ngono kuwi. Lumayan. Tapi karo nyambut gawe karo olah rasa ya karo olahraga. Olahraga kok yahene iku ora nyehati so mbacuti ngeten iki. Ya aja Nggon adem. Ora entuk sambat adem, Pak. ora oleh. Nggih. Koper ganti Lintang. lintang. Lintang sapa, Nduk? Lintang Pambak. Lho jare jenengan niku bapake kula mosok mboten ngerti jeneng. Sing jenenge kowe lak Tronteng, asline kowe lak Warsiah dhisik iki. Apa nggih? Cah modern kok Warsiah ora. Gawe-gawe. Warsiah Larso. Ayo, Nduk, Larso. Yen memajang mung karo janur kuning Aku wis kaya Hasan Tawangsari urung. Ayo, mung kekablak tok ora iso mabur ngono kok. Nah, entekno ya kemampuane mung sementen kok, Pak. Yahene kok mabur. Umi, ya lho. Ya. kembang wae weton Cengkokmu apa bar lewat Gunung Pegat to, Nduk? anu niki masalahnya adem niki lho Pak De. Oh iki kok adem. Ora apa-apa. Sik baleni. Kalau dibilani karo Pak E, cengkok anyar jare. Garap, cengkok garap. Heeh. Garap. Iki garap iki. Ya. Garap kewirangan. Baleni Om, ayo. Baleni. Aja ngisin-isini ayah. Aja ngisi sini ayah bunda karo Pak D. Iya. Kembang wae weton. Lho ora nggih on ra ngono. Mboten wani. Mboten wani. Guna Kompak karo gamelane reng. Tak latih. Wah. Oh, iki sing latih jenengan to? Madang kara sing latih kula. Layak kok iso apik kaya ngono. Biyen. Riyen iki lak nggen kula kalah jam jiki terus kula dol teng ngene Bu Kesi. Iki kaya barange didol ora. Yo, ayo Tang.
sing nonton ning YouTube ini kesenian nopo? Iki kabudayan napa iki? Wis saben kula mumbul mesti dijenggleng, Pak. Madang karet. Iya. Pajake madang Kompak liyan. ya, tanggap ing Sasmita. Lho tenan kekompakan iki umpama kula dalange tak undakne kesejahteraane, Pak, ngeten niku. Minimal rampung mengke jajan soto bareng-bareng ngeten. Wah iya. Dadi ngeten niki, Pak. Kompak lho. Ya ora. Ya muni kok sithik. Lah ya liyane lagi toto-toto, Pak. Iya elak tenan. Ambekan sih masalah. Ya suwa pira ta Pak Gale? Sampun 50 setunggal, Pak. Wah, 50 setunggal. Baraan kula pun modar kabeh, Pak. Jenengan tetep panjang yuswa. Amin. Muga-muga kabeh wong wis entek jenengan sik urip Nul dhewe ngono. Ya. Yo. Ora muni rek. Aku lak wis janji to. Aku tak tuke rokok to. Aku nek ngumpul dijengglek Madangkara lho iki. Nah. Padake. Nggih. Yo, dang garam. Napa njaluk apa? Nah, gelem nyo. Sak 43 wae wis. Rokok garek rongler kok. Matang. Iki mau banyol apa tenan? Saestu Pak sumpah. Lah kira banyol. Kualat karo kanca-kanca niku. Yo. Panas. Dingin. Udan. Ya tang. Nano. Ya. Panas udan aling-aling caping gunung sarata Suara suling masuk langsung gandut Mas.
biasa. Terima kasih, terima kasih. Mbak Eka, iya Mbak Eka. Sampeyan gandeng piyayi saka Sragen, coba ketokno kasmu cara Sragen. Nah, Sragen dadi Sragenan ngoten. Heeh, iya. Ciri khase kok Sragen. Mau lah mau ngendang-ngendang saiki ben nembang. Ben nembang. Nggih. Apa ngangge Pak? Ciri khas sing saka Sragen, Nduk. Ciri khas. Nah, khas Sragen. Tembangno. Pak Lurah ngersake tembang napa? Kok tesih Wis nekat wae to Pak Lurah. Pak Lurah pesen melih gending napa? Oh ning ya bener Pak, bener. Memuliakan niku. Oh iya. Hukume wajib kok, bener-bener. Iya iya iya. Ngersake napa? Kok suara lah nun sewu Mbak Eka ngersakne napa saking Pak Lurah? Kula pun pekewuh bolak-balik jer diguyu tok isine. Oh, mboten sida cair to, Pak? Ah, mboten kok. Ajeng kula suweki dhewe. Napa? Apane? Raine kancaku. Aku wedi muni kuwi. Suwek tenan e. Oh iya. Kula sing ati-ati lho Pak Lurah ile tresno kali panjenengan atus mekaten. Matur mbah nuwun lho Pak Lurah. Panjenengan yugi lho Pak Yoyo. Ora beda-bedake aku. Mas yo kula menika senes apa ki? Adalah. Senes rombongan panjenengan ning panjenengan nggih ndaku. Bocah ki wis gagal fokus. Tak kira Wong cepite dhewe njeglok kok apa iki? Lah ngetes ndaku kula minangka tunggal sak kampus lho Pak Yoyo. Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun. Semanten kula Bu Kesi, kula nggih matur nuwun Bu Kesi. Tak kepro kowe engko rasa sayang ngene. Wis tuwa ora pareng ngono kuwi. Kula ki matur nuwun Bu Kesi ngono kok. Oh iya. Diparingi rezeki kok ya. Nggih nggih. Kok beda ya? Bedane opo? Mas aku lek pemene sing marani Mbak Niken ngono kae ya ngaten lha nek kula kok lah rumah aku yang gumun sinden kaya kowe kok ambumu kok solar wis kok. Oh sinden ambu solar. Mbok menawa dandani genset. Ah berarti pun berubah. Anu no PPO no. Sakniki solar wingi tap-tapan oli kok ambu. Mangga ta, gelo dadas yuk. Seneng kowe. Moji nemro. Kaya ngene lah. Dadak ketemu asik
Unik jogetan. Lah ya unik oleh anu Unik. parikane Dek Umi. Piye? Ketoke tak kira bareng Dek muni nyonol dhewe mong. Jarak di Pancen dhewe ora gelem dibarengi kancane. Barengi. Ben kita menonjol dhewe. Menonjol. Boten Pak tegese iki idene paling duluan ngono lho. Iya bener. Blarak disampirke bareng kono areng nguyak ketuturan, Pak. Ora nyandak. Piye to, Dok? Blarak disampirke terus piye, Mondok? Nggih, Madangkara pancen oke. Bar kuwi piye mau kowe? Ngene terus. Umi ngono mau jane kencane bareng. Kencane bareng mau. Bareng wis suwe iki. Wis suwe. Tapi kowe mau dhewe. Dhewe. Isin gak ngono kuwi? Ya is. Kaya ngene lakan. Biyen ngopo. Yen pancene ditinggal. Makasih Mbak. Saya genti kalau tak nampilke sinden-sinden sing sonten pau dereng tampil. Cih, Pak. Maneman. Ayo. Cih. Mergo pancen kanggone piyayi mriki niku sinden Madangkara iki pancen top kabeh. Wong nggih diantu-antu Pak. Dandan kae sore ngantek wis nguyuh ping pindho barang kok ya urung tampil. Mbak Tri terus Mbak Bir. Ayo. Mbak Tri, Mbak Bir karo Mbak Winong. Bertiga. Iki jogete cah telu ki walah tenan top iki apik tenan. Ayo coba kaya apa. Dalam lagunya yaitu Gitir Sumilir. Maka dados yuk. Oh,
Birgita, Mbak Triastuti karo Mbak Winong luar biasa. Kenyon desa nggih Bu Kesi nggih? Nggih. Oke, siap. Monggo diaturake. Kagem para sesepuh adi sepuh ingkang tasih keparengwungon wonten ing lokasi mriki ugi ingkang keparengwungon wonten ing streaming kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Ya, ngono. Monggo. Mugi-mugi saged kinarya jampining sayah wabil khusus dumateng Pak Lurah lan ugi para panitia sedaya ngono ya Gong. Oke, siap. Tenang. Pak Gareng. Dawuh Bapak. Nggih. Menika sampun jam 3. Nggih. Kepeksa damar mancung cinupet insyaallah menawi pangeran ngeparengaken mangke saged pinanggih